Ojo cedak kebo gupak. Ojo cedak kebo gupak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggihan wonten piulangan basa Jawi. Rak yo padha sehat kabeh to dina iki. Dina iki awake dhewe arep sinau bab telaah teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. Walah Lil, saiki jam pira? Bocah kok mbelinge ra karu-karuan. Kan nggugu mbokmu apa nggugu kancamu? Ayo, sapa sing wis tau didugani kaya ngono kuwi? Dolan sore-sore ra ngerti wayah, manut kandhane kancane, ning ora nggugu kandhanane bapak karo simboke. Ora pareng lho ya. Ana ing salah sijining pada tembang pangkur ing serat ulang reh, awake dhewe dituturi supaya ora kena cedak-cedak wong kang panggaweane ala. Mengko mundhak ketularan. Manut paribasan ojo cedak kebo gupak. Lamun ana manungsa nyinggahi tugi lawan prayogi iku watake tanpa tut awor lawan wong kathah wong teksura dalutur tamroe tur aja sira pedak-pedak ora urung neniwasi. Awakmu wis tau krungu tembang kasebut? Tembang kasebut perangan saka serat ulang reh ing pupuh pangkur. Serat ulang reh ngandharake bab pitutur luhur kang kudu awake dhewe lakoni lan ora kena dilakoni. Cukup semene anggonku ngancani piwulangan basa Jawa dina iki. Bocah-bocah aja lali buka gladen LK sing wis cumawis. Sadurunge tak pungkasi piwelingku bocah-bocah dadi bocah kang dalan. Nuruta marang pituture bapak lan ibumu. Cukup semene, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.